Anak wong golek ngilmu tinggi edi-edian, tinggi bangga-banggaan, tinggi bungah-bungah kumede supaya ngungkuli kancane, ngungkuli dulur-dulure kancane, manusa-manusa ken condong yang dhewe utawa golek ngilmu mboten, tapi deng wis oleh ngilmu tinggi ngumpulne bondo donya. Enten kadang-kadang nalika golek ngilmu rong kepikiran, tapi deng wis oleh ngilmu enek kesempatan golek donya, akhire ngilmune niku tinggi golek donya. Ora oleh ngoten niku. Dadi ngilmu lek tinggi golek duit, ilmu tinggi golek donya niku padha areng ngrubuhne agama, ngrusaki agama. Dadi rusake agama niki, rusake agama niku ora saking wong jaba, rusake agama sing kathah niki wong-wong sing ndadekne ngilmu tinggi golek bondo donya, manfaatan ngilmune tinggi golek donya, ora nggih mulang, ora tinggi mulang awake dhewe, ora nggih mulang wong liya ning tinggi ngumpulne bondo donya. Niki wong ngrusaki agama wong kaya ngeten iki. Dadi akhirate didol wong demi uang nggih men golek donya. Ya Allah, salimna ya Allah.